Bismillahirrahmanirrahim. Warahatul badani lan kepenake awak. Warahatul badani lan kepenake awak. Riwayat Nabi Rasulullah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekolah usaha Nabi. Kuna kebasiro, pasal lima sholat tersebut. Baiklah sholat dan terus sholat itu sifat untuk ditongko. Maka lima sholat, maka sholat itu bisa jadi tongko. Tongko berarti ngerasiki keelehan awal itu. Tongko terus keelehan awal itu. Coba tadi hadis bahwa Imam Ahmad Imam Ahmad bin Majah bin Majah baru ialah riwayat Nabi Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Nabi inna wa astunna wa ibu ila anzala dalam nalikan nuhun hadis Allah ahatan berboyo musibah minas sama'i saking langit ala ahli ardi ing atase penduduk itu sarafa mongko ngengokake sapa Allah ngengokake dalam arti menghindarkan sarafa mongko ngengokake sapa Allah ing ahatan an ummaril masjidi atau saking keramaiane wong sing ana ning masjid an ummaril masjid musibah kanca-kanca sing turunake dening Gusti Allah sekolahane utakan betul wong-wong sing deleng keramaiane masjid. Lah sapa wong sing keramaiane masjid ya sing deleng ibadah. Ini keramaian masjid bisa ibadah, bisa sholat, bisa ngaji, tapi enggak. Tuhan berkata kemudian hati sebuah atas sambil guna asabir. Wa unsun lan jadi aring itu maknane sungai. Orang datang ukuran pernah terbukti unsur dan jadi arik bil qabri dalam kubur wa manzilur rahmati lan guntung rahmat pamita usama ilan dan kunci langit. Loya triya rakyat Usmina Sallallahu Alaihi Wasallam. Kumpullah dawuh sapa Nabi. Jadi keutamaan sholat itu berikutnya unsur bil qabri. Jadi nyenengake kula nyasul sholat kubur. Maka kula nyasul kubur iki dhewe ora ono sing ngancam. Jika kula nyasul semerep sing kuburan. Bahwa awak tahu melu ngetake wong ning kubur. Mayit sing dilepokke ning kubur iki kira-kira dhewe apa ana kancane.
kabeh sing duweni dicoba. Ora ono critane wong mati kok tangane geger ngene iki lho. Mesti tangane besi lahir ke tangane geger. Besi lahir tangane geger mopo simbolisasi filosofi ini. Nah, nalikane wong urip ning donya itu kabeh kalau dicakap. Sekali kabeh tangan geger iki simbolisasinya. Apa-apa dicakap kabeh. Bondo dicekel, sisete ora karuan. Apa wae dicekel kabeh, tapi kok nalikane awake dhewe mlebu ning kubur wis dicoke kabeh. Ora ono sing ngancani, walaupun kancamu jae seneng ngono kuwi ora mungkin wae sing ngancani awakmu melu ning jero. Kok gak bojomu sing dari setia, ora mungkin wae ngancani ning jero. Kali sing ngancani ning jero kubur ki opo? Amale awake dhewe. Ya kalau ngono kuwi kok iso mendo-mendo. Dadi kancane kula yen sedaya. Nah amale apik yo mendo-mendone dadi wong sing apik, sing nyenengake pisawan ora medhi. Ngancani awake dhewe. Dan amale elek yo suwale mendo-mendone yo wong sing medhi. Orang nyenengake perahuane medhi sangar ngono kuwi mau. Paman zilur rahmati wa mustaqus sama. Dari putih keutamane sholat uji dadi manzilur rahmah. Bertemurune rahmah. Mangko kula nyuwun nalikane gelem nglakoni sholat kanthi kemenangan, kuwi padha karo nyatet marang Gusti Allah, munajat marang Gusti Allah. Dawuh Nabi as-sholatu mi'rajul mati. Sholat iku minangka dadi mi'raj. Mi'raj iku gawe ngunggahake ruhaniyae awake dhewe nyembah marang Gusti. Jadi sholat itu aja bentuk secara fisik iku ya sedaya rukuk iktidal sujud tapi enggak. Ning dihudurke atine mergo kaya iki mau. Nabi dimilikake nalikane awake dhewe sholat iku munajat karo Gusti Allah. Kowe dadi nalikane sholat ojo sampe iki. Ojo bilang-bileng. Kan Nabi tau ngilikake nalikane sholat niku ngidu nalikane sholat kok ngidu ning ngarep ngidu ning Nabi ojo nak sholat ojo ngidu ning arah-arah mergo arah-arah piye awake dhewe ki adep-adepan langsung munajat ning Gusti. Nah iso ngidu ning arah kiwa ning iso delalahan ning sore sithik. Wis saking pentinge manjilur rahmah, temurune rahmat. Wa miftahus sama. Jadi kuncine langit. Jadi enten abadus sama. Kunci-kunci rahmate Gusti Allah kula nyuwun buka kanthi nganggo salat kuwi. As-sholatu utawi salat. As-sholatu utawi salat iku kurban kulitaki. Jadi pepareke saben-saben wong sing takwa. Di salat iku dadi pepareke gawe wong sing takwa. Nyedak marang Gusti Allah. Terus kula saya kadang muncul pertanyaan. Jadi wong sing salat terus ning kok masalah butuh duit datang terus-menerus. Orang masalah duit, orang masalah bodoh dunia, orang masalah keluarga, orang masalah percintaan. Oh no, kanca rumah no. Wong sing disenengi kok yo mergo kisah. Ora mung kuwi tok, duit yo melu. Yo kuwi minangka daya kok iso kuwi dadi tasqiyah, dadi pembersihan kotoran-kotoran sing ana ning awake dhewe. Tapi salat kok ono ya ini kok yo isih akeh masalah. Salat yo ono ya ini kok yo ora sugih. Padahal ora jaminan kok ya salat itu dadi yo sugih. Nek dadekake apa dadekake tenang, dadekake awake dhewe ora kemungsung supaya saya cedhak ning Gusti. Ya ibarate ngene iki. Kaya pakaian sing awake dhewe iku sing kotor. Pakaian sing kotor ngono kuwi kira-kira pantes napa mboten ngaji ora pantes.
Oh, Pak Lumpur, Pak sak nunggali metu ora pantes iki. Lah supaya iso pantes digo iki kudune piye? Dikumbah iku kira-kira mung dicuri bareng melotok utawa kudu disikat karo dipucat. Ya kudu disikat ya kudu dipucat. Isi berarti awake dhewe kudu ngrasake lara. Mungkin kulanya sedaya salah ya era karuan itu berarti kalau kotoran sing nempel ning pakaian sing suwe ning karuan nganti bedel nganti wae era karuan. Cara ngresikine kudu nganti disikat. Ngono kuwi nek iso bungok-bungok pakaian iki ya lorone ra karuan. Bayangna kok disikat. Ucap-ucap. Kulanya sedaya menunggu nambayan ke kulit kok disikat bulan rego ngono kok diucap-ucap ngono iki ora rasane ra karuan. Iki berarti kudu pembersihan yang ngono. Semono kula ya sedaya iku mari neraka. Neraka kuwi jajane ora ngresik-resik. Nalikane kula ya sedaya mari neraka kuwi jajane ora ngresik ning gawe apa? Gawe tasfiyah, gawe ngresiki kotoran sing ana ning awake manungsa. Ning kawulane Gusti Allah sing akeh dosane. Supaya napa? Supaya resik ben pantes mlebu ning suwarga. Suwarga kuwi panggonan sing pantes, panggonan sing apik, sing resik. Mosok perkara elek kok dilebokke ning panggonan sing apik ora ya ora pantes. Ya semono kulkas kuwi gawe panggonan sing apik-apik. Temono batang lebokke kulkas, entuk apa ora janjane? Ya entuk wae ning ora pantes. Nganggo-nganggone kabeh sing ana ning jero kulkas iku. Batang lebokke ning kono. Nggawa coloke kok. Kula nyasi iki ditompo-tompo iki. Ya kon ibadah, kon salat. Kon meneh, kon zakat, kon puasa. Kon haji, kon sholat, kon sapi nggale amal soleh kon lakoni kabeh nopo lho Gusti Allah kok mongkan awake dhewe. Iki janjane iki Gusti Allah wis desain kula sedaya supaya pantes dadi ahli swarga. Ning yo kadang ono sing beda. Ning kadang yo ono sing malah sakarepe dhewe. Gusti Allah iki wis desain kula sedaya supaya nek dadi ahli swarga. Lah tapi kok milih dalan iki ya wis ora apa-apa. Ning rahmate Gusti Allah bodine ra kuat. Nalikane ana wong kok golek dalan dhewe malah lakoni salah ora bener ngono iki. Gusti Allah tetep welas karo kawula. Tetep welas karo kawula nek yo diresiki salahe dosane diresiki. Terus iki ning dirine apa. Ya jadi nopo to awake dhewe kudu perintah ini melakukan keapian janjane lho. Yo ben kuwi mang ben pantes mlebu suwarga panggonan sing apik, panggonan sing resik, panggonan sing nyenengake bisa. Nek ora pantes ngono yo sare. Kula contohe kira-kira ngombe ana bocah cuwili mendhik buwering ora iso selut, ora iso tinggi nek di Indonesia tinggi. Kira-kira pantes apa ora? Ya ora pantes, ya ora dosa jenenge. Jikune sambut iki malah koran-koran kuwi. Mergo apa ya gedhe sambuté, nganti mlora. Ibaratnya kaya wong katok gedhe ngono kuwi ya mlora. Ngono kuwi mong kula ya saya manani. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang sudah kula ya saya sadari dene mau. As-sholatu qurbanul kulli taqiyyin. Salat itu dadi ibadah peparke saben-saben wong sing takwa. Rawi tapi punya hadis sapa al-Qadha Imam Al-Qadha an-Nawawi. Fasakrul mizan lan dadi ngebotake ning timbangan. Salat uga iso dadekake abote timbangan. Jadi bijeng kula ya sedaya iki amale ditimbang. Amal ibadah kula ya sedaya itu ditimbang. Ana yaumul mizan iku dina ning ngendi kula ya sedaya iki amale ditimbang kabeh. Nah apik yo alhamdulillah, ora apik yo kok abot sing apik yo wis alhamdulillah bojo. Jadi apa alul jannah. Kok abot eleke yo wis innalillah. Jadi apa dadi alul. Jadi sama buat timbangan.
mergo kawitane ngamale kula ya sesuk sing dihisab sing ditinggal ku salat. Ya salat genah kabeh melu genah. Ana dzul rabbi lan dadi ridho angkene pangeran. Dadi ridho niku Gusti apa ya mergo salat niku wae. Gusti Allah iso ridho niku mergo awake dhewe nglakoni amal ibadah. Ora sing meneng duduk nganggur ngono. Ridho niku Gusti Allah niku mergo ning amal ibadah awake dhewe. Rahmate Gusti Allah yo ning amal ibadah manungsa ning kawula. Agape Gusti Allah yo ning amal ibadah manungsa juga. Ada bulan yang sulit punya diri. Ojo nyopili karo amal. Perkara apik. Cili apa ya apa ojo disel. Ojo nyopili karo amal. Cili apa ya apa amal apik. Cili apa ya apa amal apik sing awak dhewe lakoni. Iso uga ana ngerti kuwi ndadekake Gusti Allah ridho karo awake dhewe nurunake rahmate awake rahmat karo awake dhewe. Watah ridho ingkang mundhawake ngono kuwi. Ngajarake supaya awake dhewe aja nyepili karo amal. Bahkan tapi ngelingake awake dhewe kowe nyinggir-nyinggir ning tengah dalan perkara sing larakake ngono kuwi wis nilai apa Sapa rene kok nyinggirke watu sing ning tengah dalan manusa dadi Gusti Allah ridho. Gusti Allah rahmate awak. Ya iso. Tur aja nyepele karo kesalahan sing cilik utawa kesalahan sithik. Sapa ngerti? Lewat kesalahane awake dhewe dosane awake dhewe sing mungkin kula ya sedaya nganggope dosa cilik. Ngono kuwi iso dadi Gusti Allah nurunake adab yo iso. Dia orang malahan dari luar yang sejujurnya pilih kawan. Mungkin berbawamu sabar di ngono kuwi seneng guna kiwa. Mbok kira mungkin guna iki dibangun iki dosa cilik. Ning kuwi termasuk dibayi dosa sing wangel dhewe ditau. Dosa sing wangel dhewe ditau berarti termasuk rasane guna iki dibangun iki wangel nggone nona, jojo nyepele karo dosa. Boleh omar Rabbi, boleh ori dengan Gusti Allah. Lewatnya kan lewat amal-amal yang telah kita lakukan. Nyepele karo amal, ruya riwayat kaki. Wana usnul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi min halatin ora ana utawi tingkah. Min halatin ora ana utawi tingkah. Yang kuno kang ana alaihi iku ngatasi Allah sapa al-abdu kawula. Ibu ahabbu luwih disenengi billahi maring Allah. Ta'ala alimul rawa min ayyara tinimbang yen delok sapa Allah ing abet sajidan khale wong sing sujud. Ini sing luar biasa sebelum kita sekarang. Mamin halatin yang kuno alaihal abdu ahabu ila Allah ta'ala min ayyarabi sajidan. Orang tingkah sing luwih apik dari ning kawula kejaba dekne ditakdirke sujud dening Gusti. Min ayyarabi sajidan lan salat iki wis apik. Kalau sujud wis alhamdulillah, iso ditakdirke sujud wis kudu suwun nang ora karo alhamdulillah aku iso sholat. Seneng kok, aja seneng iki kudu tak duwe HP anyar, duwe motor anyar, duwe cewek anyar, wojo ngono kuwi tok. Seneng nalikane awake dhewe iso sholat. Berarti luar biasa. Ora hebat tuanya sedaya ditakdirke sujud dening Gusti Allah. Nyatane lha akeh kawulane Gusti Allah ngono kuwi. Sing jane-jane iso nglakoni salat ning ora iso nglakoni salat. Mungkin dekne sibuk ngurusi dunyane nganti lali salat.
Jadi min ayyara sajidah. Luar biasa pun dia sudah kali-kali iso sujud syukuran alhamdulillah. Iso sujud nyembah marang Gusti Allah. Yu'akhiru hale musabake sapa abad. Yu'akhiru hale musabake sapa abad. Wajahu ing wajahi abad. Piturabi ing dalem lebu. Maknane yu'akhiru wajahu piturabi dekne bakal entuk keberkahan. Simbolisasi yu'akhiru wajahu piturabi dekne bakal entuk keberkahan, entuk keapian. Nalikane dekne kok sujud marang Gusti Allah. Kupak lebu maknane untuk berkah. Uripmu mudah-mudahan, uripmu saya kepenak. Angger nalikane kula nyaya ibadah niku lillahi ta'ala kemana. Orang berada di nanti sapa astagfirullah nonton. Latananul jannati lan dadi regane swarga. Berikutnya keistimewaan keutamaan sholat ibu nikah tananul jannah dadi regane swarga. Rawai dhewe kula saya niku niatake cawis-cawis gawe ning swarga. Dunia diriwayatake apa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi. Innal musalla sadune, innal musalliya sadune wong sing salat. Iku layak ra'u yakin dodok. Iku layak ra'u yakin dodok sapa musalli. Babal maliki ing lawange Allah sing maha ngrajani penguasane. Innal musalliyan layak ra'u babal maliki. Wa inna ulan sedune kelakuan iku mantawi sapa wong iku yudimu langgengake sapa man Qur'an babi ing dodok lawan yusiku mongko neh sapa man iku ayub ta'ayin dibuka Allah bablahu kedue man wa ladake wing hati sapa Dailami Imam Dailami. Pada tinggal ini gambarannya kaya awake dhewe niku salat iku kaya nalikane tamu mertamu ngono ning omahe wong lawange didodok yo meh bukae kapan yo terserah sing duwe sing penting wis dodok kuwi meh mlebu omah kuwi mau ibaratnya gampangane yo ayuf ta'ala lawange meh dibuka supaya awake dhewe iso mlebu. Ning nek ora ndodot mung ngadeg kejekir ning ngarepan ngono kuwi mau. Ya ora bakal dibuka. Tapi ngono kuwi nek ketemu wong saiki lah. Kula mboten bukake ora apa-apa kula telepon kula iso wir. Telepon WA itu ya nang saiki lha rumah sakit Gusti apa kok telepon kok. Telepon WA itu ya lewate apa lewate iki. Telepon WA itu ora nyambung. Telepon karo WA iku ora yo nyambung kudu. Kudu kowe ngerti nomor. Kudu nyambung. Lha iku nyambung ki ora ditaya wae dhewe yo ngono kuwi marang Gusti Allah kaya kula nyesu yo ngono kuwi sering berkomunikasi. Komunikasi karo manungsa yo percaya. Mosok komunikasi karo Gusti Allah kok ora percaya. Yo bukan nanti ngono niku. WA nang karo kancane kuwi iso suwandene ra karo iso nyenengke ra karuan. Mosok kula yasaya munajat maring sing luwih saka segalane kok ora luwih percaya ki yo aku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ijabun lan dadi aling-aling minan nari saking neraka. Istimewane melih salat iku iso dadi aling-aling saka neraka. Kala dawuh sapa Nabi as-sholatu tawi sholat iku mizanun timbangan. Sholat iku kaya timbangan. Piye maknane paman mongko tawi sapa wong iku alfan nggone sapa man. Nggone iki nepati istaghfar mongko amre nggone sapa man. Kalau nglakoni sholat, engko sholat mesti iso nulungi awakmu.
nglakoni poso sesuk sing iso nulungi awak. Nglakoni kaapian sesuk sing nulungi awak. Nek aja ngarep-ngarep balasan kaapian saka wong sing awak dhewe apik. Ora ati ya. Terus apik ya apik wis apik wong ya apik kok nek ora usah ngiling-ngiling kowe tau tak apiki saiki kok bales ora apik. Kok malah tetep welek karo aku. Ojo ngono. Pasrah nang Gusti Allah kok balesane laku wis sae lan luwih kata. Kawang kaki luwih hati soal bayari manal bayari adiknya Abbas dan jakimnya Abbas. Wal makna utawi maknane hadis iku as-sholatu tawi sholat iku mizanul imani dari timbangan iman. Jadi sholat iku menawa gawe ngetes, gawe ngerteni tondo keimanane awake dhewe. Taman mongko utawi sapa wong iku alfa nuwuni sapa man. Iya kelawan lakoni sholat. Bihi wajibah dia kelawan jodoh biro-biro wajib sholat. Sholat itu ono ketentuan yang harus kita lakukan. Ono syaratnya, ono rukunnya sing kudu dilakoni. Orang iso kalau dia sendiri terlampar tak karepe dhewe. Orang yang rukune sholat maghrib kok nglakoni sholat maghrib. Yo keliru. Makanya mau putar Gusti Allah niku netepke sholat iku ora wektune supaya awake dhewe disiplin. Supaya disiplin iki wayahe subuh, ayo lek sholat subuh. Orang yang pas wayahe subuh kok sholat apa subuh, yo keliru. Oh iki wis wayahe dhuwur, ana ketentuan waktune kapan waktune dhuwur, mulai kapan nanti kapan. Oh iki wis wayahe asar. Jadi kalau dia sholat itu ono ketentuan yang makanya negeri didawake pikir diwajibati kanthi jogo reksa ketentuan wajib nalikan sholat. Kalau dia mek sholat ora angger sholat ngono kuwi mah. Kudu sesuci dhisik, kudu wudu. Iki yo kok yen ngresiki awake dhewe tubuh. Terus kudu kalau dia sedaya yo pakaiane suci. Awake suci, tanggane suci. Iku kudu dilakoni. Kuwi dhewe reksa njenengan sedaya supaya apa? Menaati peraturan, ora sakarepe. Napa urip ning dunia iki sing ora butuh aturan, ana aturan kabeh. Kuwi aturan-aturan yang harus kita lakukan sebelum melakukan sholat. Kudu madhep kiblat. Sholat malah madhep ngetan utawa madhep ngalor. Itu keliru ngono. Makane sholat iku madhep di madhep kiblat. Lah kiblate wong Jawa ngene iki madhep ngendimu. Kan akhirnya harus nyebut ora madhep kiblat ning madhep di madhepmu. Makane zaman dulu iki ono wong Jawa sing diasingkan ning Suriname kuwi. Nalikane salat ngono kuwi mau yo ora gelem madhep kiblat, madhep ridimu. Mergo yo wis niku sering diomongke diucapke dari wong Jawa kuwi nek salat madhep ridimu. Dan niku wong ketentuan yang harus kita lakukan. Kaya apa awake dhewe meh waras meh lara. Lagi kaya apa kudu tetep nglakoni poso salat. Itu menandakan apa? Menandakan bukti ketaatan kita kepada Allah. Tanggung jawab awake dhewe sing kudu dilakoni. Salat kuat ngadep yo kudu ngadep, ora kuat ngadep karo lungguh, ora kuat lungguh karo turun miring, ora kuat turun miring yo atang-atang, ora kuat karo atang-atang salat yo bil isyarah, ora kuat isyarah bil iman yo wis. Ora su. Dan itu nandake napa? Kaya apa nawe dhewe iku kudu diwajibati. Jadi kok ora aja sak menake dhewe, kabeh itu ana ketentuan yang harus kita lakukan yang terikat dengan diri kita. Ada hukum-hukum yang menetapkan kita untuk melakukan hal tersebut.
sholat kudu ning waktune ngajake awake dhewe disiplin. Ada sesuatu yang harus kita lakukan sebelum melakukan sholat supaya awake dhewe taat karo peraturan. Toh ngajarake tanggung jawab awake dhewe. Mergo perintah Gusti Allah jelas. Pokoknya awake dhewe niku kon nyembah marang Gusti Allah. Illa liya'budu mung nyembah ora liya-liya. Landung waman dubatiha lan kira-kira perkara sunah sholat. Dan perkara-perkara sunah yang harus kita jaga. Istaufa mongko amrih nuwun sapa man. Fa awake dhewe njogo reksa sholat kanthi bener. Rukun-rukune dilakoni kanthi tertib. Ngono kuwi rukun-rukun dilakoni kanthi tertib ya awake dhewe kudu naati peraturan. Istaghfar mongko amrih nuwun sapa man ing perkara nuwune dalam ati ndekne wis nyiapake bakal merkule apa sing dijanjike dening Gusti Allah. Ma ing perkara wa'ada kang janjiake sapa Allah Gusti Allah iki kelawan minal fauzi saking kebejonan. Bakal merkule sing jeneng al-fauz. Fauz iku maknane bejo. Kepenak mulya minal fauzi saking bejo. Kakak-kakake wong bejo iki penak. Ora penak kok kakak-kakake ya tetep penak. Kan jenenge bejo. Bahkan nganti ana semboyan ngono iki wong pinter kalah karo wong bejo. Nek ana wong sing jenenge bejo lho jenenge fauzi ya wong iki kudune bejo. Terus penak ra kepenak kudu tetep penak. Bidari sawabi ing dalem omahe piwalese ganjaran. Endi bidari sawabi swarga. Wan najati lan selamat min alimil iqabi saking lorone siksa. Lan bakal selamat saka lorone siksa. Ning endi lorone siksa ning Alane awake dhewe semani iki supaya ndadekake duwane saya biar ibadah saya kuat nglakoni tanggung jawab saya kuat nglakoni salat kanthi bener. Paman monggo utawi sapa niku akoma jumenengake sapa man ing salat. As-sholati tegese salat fakot akoma monggo teman-teman jumenengake sapa man. Kok ana wong nglakoni salat berarti dene podhe menguatkan agama, memperkuat agama. Awake dhewe pengen nguat-nguatke agama kuwi ora kudu kanthi sing berlebihan. Ora perlu ngoten niku. Wong suyo nglakoni salat itu termasuk fakor agamatin adina ing agama. Waman agamaha fakor agamatin. Ya sebabnya ya waman utawi sapa ning kutarokan ninggal sapa man ing salat fakot dagang monggo teman-teman roboake sapa man adina ing agama. Sing roboake agama iki sapa ya kuwi mang ngomong sing ninggal salat, ninggal sujud marang Gusti Allah. Iki sing kudu awake dhewe paham. Salate awake dhewe iku termasuk jogo agama lan memperkuat agama awake dhewe. Dua agama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bulan berjalan. Kamsu sholamatin utawi ibu biro-biro sholat. Ibu man utawi sapa wong iku hafal reksa wong alaihi naing ngatasi kamsu sholawat. Kok ana wong gelem jaga reksa sholate kanthi bener. Ora ditinggalke. Jaga ki jaga temenanan, jaga ki piye carane ben ora ucul, ben ora ilang. Dijaga ben ora lali jenenge hafal. Dijaga ora sembrono. Karena mengkono pokok sholawat lalu kedua maniku nuran dadi cahaya sing madangi. Dadi cahaya sing madangi. Laburan lan dadi dalil sing jelas. Terus dadi akidene sadar. Wanaja lan sing slametake. Salat iki iso dadi sing slametake awake dhewe.
nalikane awake dhewe kok njogo salate kanthi temenanan yaumul kiamat ing dalem dina kiamat paman utawi sapa wong iku lan yo hafid ora ngreksa man ora ngreksa salat ngepele karo salat sakarepe dhewe alaihina ing atase khusus sholawat lang takun mongko ora ana apa sholawat lan kedue man iku nuron dadi cahya sing madhangake otomatis dekne ora iso meroleh cahayane sholat wala burane lan ora dalil sing jelas perkara sing jelas wala najatan lan ora sing slametake ora sing slametake dekne iki mau wa kana lan ana sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku ma'adzir aunai dalam sartane Fir'aun sesuk ning kiamat ngono dekne dadi bolo tentara ning Fir'aun iki mau padha karo apa Fir'aun Bakoruna lan Korun kancane karo wong sing model ngene iki Fir'aun Korun Haman lan Haman iki mau cek Fir'aun wa Ubay Khalaf lan Ubay bin Khalaf Rawan riwayatake sapa Ibnu Nasr saking mriki pelajaran ingkang penting kadhakulanya sedaya sadaya kudu njaga salate kanthi temen salat iku sesuk sing nyelametake awake dhewe kok wong nglakoni salat berarti saya matake agama wong ninggal salat iki berarti malah ngrobohake agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.